Para Hapsari tumonton ring Sang Dwija Kadyogi Warjiwa Hong ilahing awignamastu namasidam Yayi Tilotomo mongkok jasipun kakang Hanggunung Anakan ora liya sesambunganing rasa Bathara Wrahaspati kelawan sira Yayi Betari ya kaya ngene iki yen kelakon ngibarat wong tuku kucing ana jero karung yen kebeneran antuk sing belang telon utawa kang ules kembang duren boboting rasa sih tresna pun kakang marang sira wong ayu kaya sunggel gunung Himawat iki ngene iki Yayi nggih Kakang Pukulun tanceping sih tresna kula dhateng paduka kula tepi kanthi jejering tresna jati ingkang mijil saking prentuling manah kula iya yen wis kaya ngene iki jejere dewa wis ora ana pathokan sapa kang wani ngelikake pun kakang lawan sira wong ayu Yayi Betari mugi sembada langgeng nirbaya nirsangsaya kakang Pukulun uruping jiwa luhur ingkang mletik saka tuking ati kang suci linambaran keketeking rasa saka pangrasaku iki wis mapan ana jroning swarga langgeng inggih nanging rehning sesambetan kula kalian paduka Kakang Pukulun menika tanpa kawanguran dening nalendraning Jawata mila menapa Kakang Pukulun badhe saged nampi menawi wonten bebenduning dewata Sandang Giripati dhateng kula lan paduka Kakang Pukulun awignamastu namasidam ora patut sira nini Betari Wilutama sira tinetepake dadi tetunggul widodari parandene Bandrek Jina kelawan Bathara Wrahaspati tumindakmu kang kaya mengkono tanpa beda kaya jaran ingkang bedal Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon
Senyelang memanise wagananira layu Umelku cemrah maratani marang sarianipun oh wela talak prakencong Pak Bong bolong maru dayang ditegar wong oh putra ulun nger Wilutama ora lidhok ujare wong gaplok aku wis mbedhek lelakon iki bakal dumadi kaya mengkene Wilutama kowe wegah nampa wewarah nampik pitutur becik mula ora aneh lan ora jeneng mokal dadi moganing penggalih Sanghyang Giripati Praspati aduh kula nyuwun pangapunten ingkang agung kula ngrumaosi nandhang dedosan ingkang natumpa-tumpa dene kumawantun ngewat sengkeranipun Sanghyang Jagat Girinata Pukulun ya ing mengkono kaya ora ana panebus sing luput kejaba sira kudu hamadyapada genepi lakuning kodrat teteping dharma lakuning karma ingkang kudu sinandhang sira kudu nglakoni penandhang tumimbal lahir Praspati nuwun inggih menapa kewala badhe kula tampi jer kula sampun ngrumaosi sedaya ngreh kalepatan kula Pukulun ya gawa kendi pratala ingkang isi tirta nirmaya sandi jujuka ana ing negara ngatas angin piye reka dayamu nggonmu bakal sumusup lawan Atmaja ingkang wis digembol dening garwaning ratu ing atas angin Prabu Baratwaja ngislaken dawuh lan sira Nini Betari Wilutama mangsa bodho anggonmu tumindak tapa ngrame tegese nindakake tetulung ingkang sepening pamrih lan suprih mara gage tindakno